keluarga-keluarga Kurawa. Ya pegaweane wong dadi bujang. Ingat wanti-wanti rama sampean Prabu Destarata. Cangik sing bisa didik anak-anak Kurawa aja cangik. Bapak monik sereng mama hari ini sing duwe kapamae kang ditembangi. Mimi aja dewek kang bayari, mimi aja bandar TKI Simpari. Barang kula ngrungu-ngrungu rencana Bratayuda badhe dilanjutaken, kula kok ngenes mawon. Sebutane perang niku boten wonten untunge. Sing menang dadi bindang, sing kalah dadi sampah. Perasaan kula masih ngaran turunane Gusti Pandu, Pendawaku paling nrima niku Gusti. Negara tinggalane wong tuwae didodoki ning sampeyan yang losta. Gawe pisan ing atine kaya geder. Bape waris sereng mimi yaye. Ora lali selawat. Toling rasa kula nasibe pawongan, nasibe wong cilik. Sampeyan dadi pemimpin pengagung manjinge dadi wong gedhe. Gusti Prabu Darmakusuma raja pengagung manjinge dadi wong gedhe. Yen wong gedhe-gedhene pada perang, kula wong cilik arep dipengendhekaken Gusti. Gusti ampun Gusti. Sampun ditulusaken Bratayuda Gusti. Mama repala cece sing muntur dewe. Sareng mamai adi sing lo sareng mimi inang. Bapak Jasmadi sing muntur mamai yani. Bos bunga indah. Canit pripun? Yen Bratayuda diterusaken berarti negara Astina bakal didoboki ning kayu Pendawa. Aku genahe ngendi? Hari sampeyan niate bagus-bagus, mungkin Gusti Pendawa wonten pertimbangan. Apa maning negara dibagi rong bagian, Astina sebagian, Gajah Olya sebagian. Oh, bujang ngeruisi negara bujang. Mama nungu, mimi nenek, mimi kusanting serang mimi dapit kedik. Mamai ganti novesa wong ranjang upama rebut negara lewat jalannya perang, senajan Astina sing menang, Mbu Pendawa sing menang, negara didodoki manjingin negara kotor. Jadinya kotor. Kathah tiang cacat, kathah tiang janda, kathah lareh yatim. Tiang cacat tunasane wong perang, wong wadon janda ketinggal lakine gugur lantaran perang. Mama yani bos bunga indah sereng mama bumi krimun mimi bumi krimun aja lok lareh yatim ditinggal wong tuane gugur lantaran perang. Negara ki kotor kene Gusti yen liwat jalane perang. Waning kaget pira radia percanda. Kaget pira radia percanda katarakat diri. Modrak kening rangat tenana panjang nana panjang saling lisa dangunnya
tekenala grentes ning patining Prabu Duryodana derajat rendah kader bujang bicangik weruh rahasia negara Astina bener dipikir rebut negara lewat jalannya perang sing rugi marugi dhewe Cangik ibarat itu wis tumiba ora kena dicopot wadi karena waktu lakon Kresna Duta wis tak pantang Pandhawa perang dilanjutaken dereng terlambat Gusti jare wong pinter ngandika gage insaf mumpung durung terlambat lakonana salat ning akhirat boten wonten genahing susambat iki bucek mung akhirat kandah sira makan de bumbu bening jero kana ateng-ateng karo wakosin bakal oleh nyambele isin magi ayak oh kali los nih masak di jero senajan duweni kekurangan mungkin anak kelebihan sebab Cangik iki ngawula sing ngawit ramak sampeyan putu kayane kula wis kalah janji Cangik kesuwun sira ngiringaken tak terima mangsaan nuwun ditampi Gusti ting-bating Astina runtuh Kurawa dadi korban kula ajeng milet ning sinten Gusti terlalu Cangik golongane tijul iki Cangik beli minggat tak kejog gorokane sirah sepisan Panapura pindo para marta teluk rekod dawa tertimbang rusake negara hancur Kurawa dadi korban kanggo contoh apakah pantes ta wong Astina ngeropok kula blisin bengen tak adusi tak mongkong tak emban-banin kula jare omonge wong Jakarta kian bagaikan kacang melupakan kulitnya bang nun mama ajak meneng karo meneng bang sedurunge Korawa dibubaraken ka bujang keraton Cangik nindakaken cuman taka wani ngelingaken duduk pernah ngelingaken raja duduk kenasib perintah Kanjeng Rama kracak wajah kalung batewening sangka mahkota kali dinggo seret Cangik ditebas jenjangane satinge